dengan hormat. Sing mamai brio, mimi gina, mimi haji jamneng, sing gamblong, keduhung lagu ya. Uga nyambung mas selamat bandar bedus makaraja di katresenan lagu ya. Mimi giri, keduhung katresenan magai. Bisa-bisa mimi dengan Janji
tetap pikir ingin namai cinta bos WR akibat Anoman balasan kakek balasan benar perang tangan sigil cangkem main kabe manak wiwitan buntun maning guling-guling tenagane rosane masih kayak bengen besi Anoman ya aku kan bakal maju rame perdang sih maju kang park busuk bengen ketemu mani tak saut tugel gulu nida oh. Wanita di penghalang sirah dasam buka ya arane ya ajin-ajine tak tokna tak tipani ilmu ku binasa sirah Roman Silaruman buat dia bala ayo iring aku ya Thank you.
mari gumerlap sakineng kinah ganipun gameri wayah tap kelingan kang narto sing manado dewe lap kelingan aku neng badan badan siji dadi temen susah ngati bos maler sareng kang ulis curug kang ulis prantik di Mimi Aris mamai duwi minangkane BPD curug sareng mamai genok bendara curug sing duwe BRI ling mamai Kardono saking Cidongkol Mama yen isnok yen wong curug bos WR mamae cinta bos WR mamae bangkit mime bangkit sing langgen wetan papae meli sing bang mang pangon mama yani bos palang ibu yut sereng mama guru saya kedip sereng mama Yogi papai di masing tundang kelor mas ramet mimi giri kedip bandar wadustung mekar jati sereng ngedan pucung Ungedan bojo Papa Warta Mama Windy sing duwe warung Pertamina Kang Ego Mama Ajija sing duwe star suara FM sing kali kulo Mama Araan sing duwe tatal wong kepitu Mama Prio Mimi Gina sing kamplong dewe curug mamae sikit mamaku curug minangka mamae sikit kang narto kediri si manado dewe kang narto mamaku sean mama raksa bumi idi mame nugra mama lura curug mamae genok bendara curug sing gue beneng ini Kang ulis curug sereng kang ulis prantik kede kang ajo kang ojo kang ajo bos maler Mame Aris Mimi Edwi BPD curug Jalali selawas Jalali ikulani Jalali seumure bos WR mamai cinta
dipur mama yen isnok yen wong curu mama e karendono saking Cidongko bos wer mama cinta kang ulis surut kang ulis peranti kang ojo bos maner mama e bangkit sing langgen wetan bapak e meli wong ngebang mang panglot mama e ali bos bawang kibuyut mama yogi papa di masing tu dagang lor dewek mas selamat bandar wedus si mekar jati mime giri wong edan bojong mama aris mime duwi bepede curug ke mane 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 wong medulan sampun tega bos bawang dewek bapak tuan yang alul ngaturakan matur kesungut emane wong meduluran sampun tega selawase bapak tuan yang alul tenangkane bos bawang telok digawe labu bepede curug aja lo dikeleng lamun sineget anoman kabur kedawan ilmu ning rahwan aji dasa buka memang kula manusia beli mungkin awas mawon tentu ya wonten lengger beli mungkin jaya mawon tentu ya wonten apes kula tunda gantos kang winus ucapa dateng karang tum meritis duku dempel pecantin lenggai pun garwan yang kisemar Dewi Sudiragen kang siup sedih setengah bulan lami ditinggal datang guru laki datang Semar boten wonten kabar tanpa permisi kelawan keluarga ya memang ri Dewi Sudiragen iki wong wadon kang sejati ngestokaken ning guru laki ngebakti ning guru laki Dewi laki wong melarap nyandrima kurang nyandang kurang mangan nyandrima sing kata-kata bakal wong wadon mong dijawab melarat ya pengen nyandang mulane jaman kin sok kadang-kadang jaman kualik wong wadon kang usaha mangkat ning luar negeri wong lanange sing ning omah mong-mong bocah anak betini penggang sambun kecekrempeng silat tumpang sambung bau samnya andir jaring cemuris bagal buntung bagong duala ceblok bitar tacung
seksenangan dikek nalegare. Mbak, aja sedih bae mbak. Beli gelemangan. Mikiri bapak tua Semar wis karuan, bapak tua Semar langka. Boga bakal kelingan mabalik gaya. Dong urat sing ngepangi gawe gagas pisan ing atine. Mama Yogi papa di masing tudak lor. Bapak mini si kebang mantang lor dewek. Mama alih pos bawang di buyut. Sarang bapak tuane alul bos bawang. Jare bangsalan jangan suka makan ketimun. Ketimun banyak getahnya. Jangan suka duduk melamun. Melamun banyak getahnya. Getah melulu apa gunanya? Bibin jores ngomong dewek beli. Baka wong kakien lamun, kakien sedih konek ujung-ujungnya bakal kenang penyakit mbok. Penyakit iki asale sing pikiran mbok. Penyakit gampang tekane susah diilangakannya. Jare siapa ningan? Gak ketukang kedemung ora usah diopati maning penyakit ku ilang dewek. Nang apa sih? Penyakit budeg. Tambahnya ditabrak motor, ndak sedingin sing tiba plong, ndak dingin. Ya wis lu sira, adang motor. Kabroli gantian kudu. Anak putu nisun sing melas ning wong tua nira. Kakang Semar setengah wulan norai lokora pranti mangkat beli permisi kelawan keluar. Sebenarnya sira kudu ngolati ningen di bapak nir. Hari wong ngolati di kudu nin meru ningen di kabru-kabru ge. Aja maningin beli meru senajan meru anane ning desa Curug. Desa Curug ake bloke. Anak blok Bojong, anak blok Cidongkol. Ngolati wong beli weru ning ndi anane. Wis enak-enak diklanaken bae lah. Ning radio setan suara FM. Radio Kali Kulon. Mencari orang hilang. Barang siapa yang menemukan orang dengan ciri-ciri wonge pendek tapi kayak kebo. Bapak tuan alun minang kene bos bawang. Mama Anis kange gue kedik saking Curug. Mama Anis wonge dan bojo jalok lambung. Wuturane suwet. Wetenge gedhe. Kaya wong gondol semangka. Bokong monyong. Lambe doble. Untune kari siji. Ndong-ndong wis to wis. Ngiklanaken kudu nganggo duit. Ngeduin sote lamun sing ora kenal karo penyiar. Yuk kenal karo penyiar ya bulu CS pada karo tukang ketuk sugi kenalan modalnya kakak apa maning bakaning parian mas gombres
Gara-gara aku kenalan yang alami dipukul dengan aku. Sing tekuat tiri bapak niraku ana sing nyuli ana sing piara pati. Siapa sing nyulik bapak? Goblok temen penculik. Bapak ini kuanakan menteri tak? Bapaknya ku anakan milioner apa sih? Bos apa sih? Bakal wong nyulik iki tentu butuh tebusan, harap nebus karo apa? Tapi tekor sih dari penculik ke. Bakal bapak iki gede pangan deh. Bakal mangan bulukannya saumplang saumplang. Kayak tukang kentut bakal mangan gede rembet juga deh. Blok atas sebaya blok alon ake wong ake omong ake batur ake catur loba jelma banget carita abunten Umi ya Umi Abdul Walang orang Arab pada karo tukang kedemung wonge doblong bangir kaya wong Arab kayak Raja Salman. Dok murak sing ngepangi gawe gagas pisan mama ningis kange gue kedik saking curug mama isikit mama ku curug serengkang ngarto sing manado mama ku seane priwe nang duala bapak nirep tanpa permisi lelungan setengah wulan aka kabar bokat bapak nira ku duwe demenan mani aduh cemburu ya memang wong rumah tangga bakal gede cemburu ya tentu cinta yang sejati tanpa cinta tanpa cemburu tapi wong rumah tangga bakal cemburu ya terlalu cemburu buta pun kadang-kadang bisa tukaran, kadang-kadang bisa pegatan. Aja nuduh sing ora-ora apa maning ning laki dhewe. Nuduh tanpa fakta, tanpa bukti, iku suatu fitnah. Al fitnah tu asyadu minal qat. Fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Wong lanang lunga. Beli permisi kelawan keluar, ah bokat wong lanang kaklalen. Esuk-esuk oli telepon anak pegawaian deleng wong wadon masih turu ora tega nangekaken sing penting wong wadon wong lanang lunga tinggal gedonga muga-muga wong lanang mangkat oli kerjaan sing sehat badane balik oli rejeki sing halal. Iku berarti wong wadon kang sejati. Aja wong lanang tekai telat, wong wadon ini ngumai betar pan, ngumbangi, mong belok kedinginan. Wong wadon sejati Abdul Wala ge percaya. Umi Sudiragen kelawan Abi Semar, rumah tangga ibarat manuk darah sepasang. Lanang dugal, wong wadon ninggal. Wadon ngumbangi lanang ajang ladeni iku beli bakal ngedadian tukar wadon kang iman dudu karena kudungan wong wadon jilbab wong wadon kudungan iku kadang-kadang kedok yang lulu durung tentu isi apine sing kesebut kosidah apa kosidah? Endas mandi brongkos bapak mak endah Abi Semar mati ning dingin
sumpai Umi Sudiragin beli bakal duwe laki maning. Sumpai Abi Semar najan Umi Sudiragin mati ning dingin Abi beli bakal duwe garwa maning. Iku berarti jodoh bumi sing dunya sampai akhir beli bakal pisah, beli bakal pulang. Alah bobot dulu dulu. Teori praktek tenol. Dan ini ngomong-ngomong konon, ya memang bakal wong wadon ditinggal mati ning laki nerang daan lanas ku kuat. Tapi bakal wong lanang beli kuat. Guru maning kuat ditinggal mati ning rabi ini masyuri besering tengok-tengok ning dalam. Loh dong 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 dong. Aduh nyokal baik sih. Dul, Riang pengen ngomong dul. Gedian, gedian. Oke coy. Serap. Kakang Aas si ngomong. Asmari. Astaji, Asmari, Asmari. Beli nonton gimana dong? Sampai dilawani ke udana. Ya gak? Ada settingan ya gak? Dibuh karo lagu-lagu dingin. Saking bapai Meli, bapane Meli sing gebang mampang lor sarang mimie mamai Alip bos bawang dibuyut lagu yang atun ning mata. Nyambung Mama Andis Kang Ego dari Juruk adus barengan lagu. Ya sambil sambil. Hai, ora bro. Adus barengan, plonger dari tukang gong. Nun. Maka sami-sami direngaken katon ning mata. Kebayang, kebayang katon ning Ramyang-ramyang najan wis ditinggalungan ora lali selama urip ning donya kebayang kebayang waktu kesanding kelingane kesawang kulite kuning wayang apa mulane ketemu maning pikir pusing awak dadi kengeri goda cinta kebayang kebayang keeling-eling keimpin matu kesanting kula turuk rasanya pusing video klipnya gak taruh dana.
Grayang, grayang, oli bantal kuning. Kebayang waktu kesanding, kelingan me kesawang kulit teh kuning. Kosih les-lesan lagu kini. Kenapa sih, Pak? Ere yang gak perlu karena video klip ega. Ganteng wong ega. Siapa sih? Nanti dalang harus mantok di video klip. Sing lama masih dicepur kayak Pak. Grayang grayang, olie kaji kodir. Batal guling, goblok. Kokot ya yang. Lakinya sih bangun sopin jepang beringin nang bagung astrajing gak bapak nira setengah wulan ninggalakan karang tu meritis bokat sira duwe pendapat solusi beringin bayi buku nang sejene bapak nira endengan wong lanang satu seningguri sejene bapak nira ibuku sungkan. Lihat dengan kenang apa-apa nih, kalau dengan kenang ambu nih bayar. Ya jari kong demen mah. Tembelnya kata dia coklat, kodok jendul kata dia koci. Duga ngetuk ambu nih warna-warna. Eh, ambu nih gak wangi, mbak kong demen. Bakal liwat, ambu nih ku nyangkul, ku bilang-bilang. Ngintel. Mak, semak. Ayar yang ngomong desa sama bener apa sih diomong akening duala wong sabar tutup gak kening sabar wadon kang iman duduk karena kudungan jari duala ngomong wong lanang lelungan wong wadon yang umat di doa ajak kari dijaluk marang Gusti kang kuasa moga-moga bapak Semar ningen dibay anane diparingi sehat waras panjang umur jaga keilingan kelawan anak keluarga jaga balik ning kahang tumuritis mana iya bener sira kudu dedonga dedonga kelawan Gusti kang kuasa lan kudu ngucapaken syukuran lan ngucapaken alhamdulillah singaran syukuran ning sejur ning kitab suci ya anak sing unine la in syakartum la ajidanakum wa la in kafartum ina adabila sabit siapa manusiane sing yang menyukuri nikmat Gusti kang kuasa malak mandar ditambah nikmat mau tapi sebaliknya yen manusia ingkar ora lo menyukuri nikmat Gusti kang kuasa acap sangat pedih kang tiba ning manusia. Ya Pak Ustadz ngomong ya gong. Ah ya jadi sedikit yang ya bisa ngomong konon. Nanti saya ayat rong ayat kan kau dia malah kan orang gitu. Tambah hati ya iku lima warnane maca Quran kudu weruh ning maknane tapi Indonesia sholat wengi dilakoni tapi telune tiang kang suleh ambulana ngabing papat letenge kudu kang luwe ngabing limane jikir wengi ingkang suwe sekabehane barang kang lima dilakoni insya Allah Allah Ta'ala nyumbadani yo Allahumma
billahi rabbil alamin ya gong. Enak suaranya ya gong. Ayo karuan ini yang. Ya nang adem pemikiran ibu ya nang. Lagi anyarang dange sayang sikil kesandung atine melang. Lagi anyarang dange sayang sikil kesandung atine melang. Dan paku istuya mendange mulai beda apa maning yen ora kerja ning laki mendange sirah yo salila sale. Ya griyuk ditaro tegap enak suaranya ya bisa kan umat gendeng saponana gendeng berok sing japi wangi abot enteng lakonana aja ngorok sewengi wangi sholatullah salamullah sholatullah salamullah belajar sing endi ku ndul oleh sing almarhum Bapak Durajak. Balas dong, balas dong, balas dong. Balas, balas, balas. Balas ini kayak gong, tutup genah dinginnya gong. Iya nang sing bisa nongak naba penirai. Ah, cuma hanyu. Kering, suara siapa kuno kering? Doi, pacar. Darno Aidorna. Ai wadia bala kame hoi. Tunggu di luar. Yang boleh masuk khusus para pegeden. Sepatu sendal ajar copot maning. Emane menjero ni gebol. Nang Bagong hormatan tamu yanang ya bagian tamu. Dianggap musuh tamu agepen raja wajib dihormati gerungu tamu ku raja pada karo tukang gong raja raja bon halo dibayar beli ke dikodok-kodok kenapa ya kunyi manjang manja kan manya bonya beda ya ga cuma nih ya lo
wis senduk tekaning waktu wis tinggang mak. Mama kocorong mama esikingin wis tinggang tekaning percuma mama Yogi papa Dimas senajan sampean sumpah sunma sinta kali papa Meli mama di pos bawah ibu yuk lagi waktu masih bareng waktu pengin bos wee sampingan lah kula padahal kula kubati merosak perintah laku berenang nang ojo bos maler laku is kang ulis turun kang ulis peranti jalani selawase mama raksa bumi ini sarang mama nugrah mama lora suruh dewek mama nungret jelok di dewek ngalikan orang disana dilipur ketipunan kelipur nambah lawas tambah keringan bapak tuan alul bos bawah mama niskang ego saking curuk mama e prio mini e gina sing amplong dewe mama e sikit mama tunggu curuk tangar po minangkane sing mana dong mama kosean saking tipar mama raksa bumi ini ajak langani jalok di kawin lagu yentok gugatan pemenangan terkapinang ingat tak dalih mangsang Garwaling Semar Dewi Sudiragen kedoke dibuka dingin kedoke inggih kula garwaning kakang Semar bekas pacare kula kudu pengene lagi masih gadis ke pacare kula mung dipelet ning Semar ini
wong becik pasti ketitik kang aja mos malade. Semono wis tuane masih ayu masih gembleng bang. Masih kenceng masih prigel. Hari wong ayu aja maning dangdane beli dangdane ayu. Tangi turu ayu berngutik nangisi ya ayu. Sejen karo rabine tukang gong. Bakal dangdan bakal meraan sampai tekang kuping-kuping. Sikit mamah tuwa curuh gewe kang karto sing manado nang bagong adepanan ing sirah ibu beli kiyem tamune ngomongnya kaya kono ngayo gong jadap di sirah kan jubir juru bicara. Oh kekri biasa deh apa namo deh gue kering. Sebenernya mah tuan rumah sing takon dingin. Wong becik pasti kapit. Siapakah Anda? Dari mana tempatnya? Gong jawab baik meneng kering. Tambu marang isun. Isun sing kahyangan langgeng sempurna. Pepatihe Gusti Prabu Wisnu Dharma. Wisnu Pati jenengan isun. Mame adis kange gue kedik sing curug dewe ngaturaken matur mas. Isun ahli nuju me ahli tetang tetung Resi Sri Pamegang. Harus ditopongnya abang mak wis kenal riang mak Dornyon Dorna menyon. Bagong, bagong. Aja payak boyok ning mama, gede tulae mama. Dinamikkan ora bisa ngadi. Mame sikit sampun apa. Ana wong sing wani ngrasani mama sugih ini menyon cangkeme. Datang ke sini tujuannya apa? Perlu karo Bapak Nira Semar. Ndi Semar. Entunya ho. Apa entunya ho? Wong Sunda jare wong kene ne mah beli weru. Oh, jadi artine beli weru. Papan melis ngebang mampang loro dewek. Mame ali pos bawang tipu. Setengah wulan langkah kabar beritane mangkat mujun mbuh ningen di anani. Bapak Nira orang anak. Sapa wakile? Ria. Arane Edi Jayaki. Edi Jayaki dipatuke nong-nong. Sing ningguri raine broco Rohit Palak. Jadi Rohit Palak sih, makanya tukang gong tukang palak. Gawe wetisan ing atine kang oleh sorong, kang oleh perancian kadi. Yong siraku Bagong karo cungkring sudah tahu kok nanya. Tujuan isun tak kami nih. Diperintah ning Gusti Prabu Ongkon Boyong Semar Sepanak Putu pindah ngawula karena Gusti Prabu oli wangsit pengen ngayemaken jagat ampas supaya bencana aja beruntun rayate subur makmur ora kenang penyakit
wangsit mau kang tuliba. Wong pencik pasti ketitik, mama bumi ini sampun labu. Kudu kedudukan jimat layang kali mas ada, lan dipangawula ining Semar sepanak itu. Pindah ngawula ya. Lawas ngawula ning Amarta melarat bae. Sengsara bae. Pindah ngawula jaluk apa tinggal ngomong. Bagang. Bakale seneng bakang ngawula ning langgeng sempurna le. Gajiane jaluke pira per bulane, mangane, minunge, rokoke jaluke. Sareng Mama Arhan sing duwe tatal wong kepitu. Mama Arhan aja ngadamong. Bokat sira duwe utang ning wong Pendawa pira utange katak temponi. Utange 10 juta, 20 juta. Bayarane pira? Ning Amarta bakat sira bayarane ka sewidak 200.000. Bakale bayarane. Wis lakah buyut lakah bale desa lakah laut pokoke malah kepotongan lakah. Wis gajiane sewidak amane beli mangka 30.000 cap lakane. Buyut dipotong maning 20.000 tinggal 10.000. Kurang kari 15.000 bayarane. Bakat ning langgeng sempurna sih mal. Motore sira ka durangen bae durangen. Kentiraken bae ning kali. Ja bongkar. Kok tak ganti enmek ngono. Bakale seneng. Bagong. Pindah ngawula. Dorna wis beli kembul kalawan Kurawa. Menenge beli ning Setina, ning Langgeng Sembuna. Meduluran karo mamak ya. Bareng menggawe dodok ning Langgeng Sempurna bakale seneng bakale beri gong ya ya dati rayuan sendal gapit ya dati ngerayu wong cilik mah bakal wis bukti mah nol kering gong kon ngawli ngawula enak beli enak tetep ning majikan Pendawa apa maningkin bapak Semar langka keputusan mengko ana ning bapak Semar. Anak apa jare wong tua? Buntut apa jare ndas? Jare ndas ngalor ya melu ngalor, ndas ngidul buntut melu ngidul. Keputusan gelem ora gelem kudu gelem. Mangkat ora mangkat kudu mangkat. Yen riange beli gelem tak paksa buat dia bala tak siap nang. Kasar. Boleh. Tabuan apa kini kering? Ayo sandiwara kang, ayo sandiwaraan, oke. Ngelingin Chandra Kirana, wah gotrok masih ngedrip kak kering ya. Wong Telaga. Sumber-sumber kemanigan. Semenir ora ginir kang ngadepi. Para pinangeran-pinangeran sing Cirebon. Yang pinangeran. Tekad ning patuh lali ning jiwa berani karena betul takut karena salah rawe-rawe rantas malang-malang putung paribas hade kurang aja apa ujuk bagong aja beli jeblok maju kabe maju nangeran sing bungkok dinangeran sing bencirong sing tugu ayo inyok-inyok sampe sesek dada wadia balok maju kabeh <tuh-tuh>
stop, stop. Menusane ilang menusane. Tak candak manjing ning longan panggung kayane mah. Ngasale panggunge njeblot asale. Gaya ogregan, awas njeblot aja joget ndhuwur. Hei brak boy. Manjing jero celana. Metune mbedot bibit bocah. Mual beli kelengar, wong yang melemu beli ya cili grandul grandul kok bokat kok pelembungan apa? Burut ya, kayak celah terdasim padahal mah gampang wong nambah nih penyakit burut kucah anak tambah deh dibore karo lengak kelapa padu telung juma bay esuk awan sore ah buru teh waras membung linyar meia sering pengendang ditambah di penyakit karo lengah kelapa mulang ngincil.